哎呦！Udah main. Itu mau. Itu mau bawa mobil. Apa teman dari mana pun. Apa jenenge? Jenenge Nanda Bintang. Eh, main. Mundur. Maju lo kancamu iku lo. Cok mundur terus, mundur titik ae nek mundur iku. Iki lo cerita mati. Cek. Kilo kita kan macam macam terus mundur. Ini kita terus lagi. Ini kilo kita kan kita mana ini lo? Cok menengahi tanganmu ibu. Udah tuh kita kan kok. Ya memang aja yang mundur lo. Kita menengahi. Iki lho kocamu iki lho wong ngono. Mundur. Ajak mundur terus. Maju. Nek dene karek titik ku mundur. Nek titik. Iya, nek dalane karek titik mundur. Dalane nek titik. Ngomong ae. Rungokno ta nek ngomong ku. Nah, tangan itu tidak kok no. Macam-macam. Belum ada kita ini juga. Ini lo, apa ini lo? Cepat tangan ini.
Aku gak iso ya. Ini tak belajari, gak iso. Cuma gak iso tok ae, gak iso iso nek gak belajar iku. Ini lo. Terus ngono tangane. Ini cepet lo. Mundur. Nek wis abang iku mundur. Aja akeh-akeh mundure. Awas mundur. Ayo kok emang lo tangannya emang lo mundur mundur ini betul ini kita mau maju terus ya mati.